Let's go kanca-kanca KMB. Ayang-ayang. Masa nek legit acarane selak pindah nggon ya. Selak mancing. Jaluk ojo seleh katresnan yen durung tresnoku atacoso. Ya ampun, lali dong. Say 1 2 1 2 3 go. Senadyan
ternyata yen to aku sliramu isih nyawiji. Terima kasih. Legit. Yes. Sebelum lagu terakhir, Pak D Jolo mong ngelikke kowe. Nggih. Boleh, ini hobi, ini bakat kamu, ini Nggih. duniamu, pilihan Nggih. uripmu. Nggih. Mesti kowe nek wis mulai nyanyi dari kecil, bakal sampeyan kowe dadi vokalis. Nggih. Moga-moga bejo, Amin. bejo. Amin. Ki mau ki teko ning awakmu. Nggih. Jadi kowe sampeyan iso dadi artis sing multi talenta. Amin, Ning siji, panjenenganipun. pendidikan harus lebih utama. Nggih, Dan siap. akhlak harus yang paling Yang paling apa? Yang paling apa Tang kok? Yang paling apa iki? Yup, Yang paling utama. Nah, betul sekali makane kuwi. Kowe tau ngaji ora? Loh. Maksudmu piye, Loh. Lek? Kowe tau ngaji ora? Ya ora. Aku lho. Wis katam. Hah? Krok siji. Ikro siji apa? Krok siji apa? Sak kapane lho weng kolek. Kaya ngono teh kowe ngaji kok nyepelek iki lho. Ini lho katam krok siji. Candak tali gocene tewuteng sisan weng kok. Tang kira, Ikro ya ora ngerti aku apa. tang kira mbokmu teng. Tengi apa? Ayo Apa, Bu? karo. Aja ngono mi lho, Lek. Tak sengel weng kolek. Ya, iki salim karo Bapak Ibu Sohibul Oke. Hajat. Sebelum kamu nyanyi lagu terakhir terus kok mantuk. Iya. Bubuk ya. Niki Bapak Amin. Nggih, Bapak Amin. Niki Bu sinten? Ano? Ya Bu Amin. Niki Mbak Risma. Nggih. Niki Mas. Siapa? Caco. Oh, nggih Mas Caco. Jancuk udelmu. Cacok, Mas. Mas Cacuk. Cacok, Lek. Ayo. Ya kuwi. Wah, iki. Oke, lanjut lagu yang ketiga nggih. Ini ngasih ucapan dulu buat Mbak Manten sama Mas Manten. Buat Mas Manten sama Mbak Manten. Semoga sama terus, sakinah mawadah warahmah. Selamat menempuh hidup baru, cepat dapat momongan, banyak rezekinya, sehat selalu. Amin. Terus apa nih? Kowe nek ndongakne cepet dapat momongan iki apa mudeng prosese kowe? Yo kan yo ora ngerti kan ndongak kene tok to, Le. Oh iya. Nggih. Prosesnya bendang cepet gawe momongan ki mau ki perbanyaklah tidur bersama. Nggih ya. Nggih, putra sing gak mudeng tak yayone wae. Lah ya iki pelan taware beda cepet dewasa. Lanjut Ini nggih. Pak boyo-boyo ini. Oh ya, buat Bapak Amin, terima kasih sudah mengundang Legit ke sini. Semoga banyak rezekinya. Terus sehat selalu. Panjang yuswa. Terus apa nih nggih? Oh iya Pak Amin ya jenenge. Nggih, pokoknya segala yang apa? Baik-baik. Yang baik-baik. Terus aminkan. Segala yang baik-baik diaminkan. Oleh Pak Amin, untuk Pak Amin. Ya, untuk Pak Amin. Segala baik-baik buat Pak Amin, amin. Ya, terima kasih. Apa dek lagu ini? Apa? Oh, lagune. Oh ya, kula mengke nyuwun pamit deh. Apa nih? Ya ampun lali Nggih. rekening kula niku. Jika ada salah mohon dimaafkan nggih, Pak. Nggih, lanjut. Puspitono lo, Mas. Apa Mbak Manten ada permintaan lagu? Tidak. Harus ada. Ada. Dan tidak ada. Yaudah Puspitono lo nggih. Nggih. Joget bareng mau? Gak mau, capek. Nggih. Nggih, pokoknya pamit buat nyanyi ya. Habis itu pulang ya. Terima kasih. Puspitono lo, Mas.